metu sing eling karo pacarmu tok saiki jo kakangmu ra wae. Oh ini oleh-oleh natu ini pisang goreng anget-anget. Hujan-hujan. Pisang anu coklatnya to? Pisang coklat iki. Tak kira jangan bening. Enggak, kuwi jangane bening. Tiga ada jajan Mas Minan bilang apa? Jangan bening sama. Terima kasih Salim, Salim karo Mas Minan Salim. Ngomong aku. Dongakno Mas Minan rezekine akeh engko tukokne jajan. Mari. Bang teko sesuk-esuk numpak truk omong Mas Minan ngono. Bayar neh ya. Ya. Lho, akeh lho. Akeh sak ojot. Bilang apa karo Mas Minan? Mana yang ngasih tau seneng. Genero. Ora ada kan nilai. Raro bapak. Bebas pra iki? Dimokno. Bebas pra iki? Bebas aku. Seneng Mas Minan mulai. Bang. Mame ndakne. Wah ditunggoni anang lho sampean. Sing nukokne sate